iki kok ya rumah saku. Wong rasane empuk. Lah kok formalane gedhi. Nyapo kowe njaluk jatil gedhi. Mergone nyapo? Ayo. Ayo.
Dih, Andre, iki suasana yang berbeda. Tanggapan di Temon suasana yang berbeda. Kita reokan sambil nyitak botol. Aku jungkir wale sak lutek-lutek, Dre. Ngapa? Ya kok biasane kan sing keringetan dhuwur to. Heeh. Lah iki keringetan dhuwur sing isor adep, Dre. Ya Allah, kuwi ngono kuwi genah dhewe. Wong iki lek udan ki ya berkah saka Gusti Allah. Kuwi termasuk berkah ya. Ya termasuk berkah Gusti Allah iso udan iki ning Gek iso kaya anyep jejeb kaya ngene iki kan suasana iki gak panas ngono Mas ya. Oh, suasanane yo berarti iki termasuk dongane wong Temon ya. Ya. Ora apa-apa sing penting gebyakane ya. Iki mau kok atraksine tetep alon-alon. Mergo dalane ya lunyu-lunyu. Tapi masyarakat kene istimewa, Dre. Istimewa piye? Walaupun hujan penontonnya tambah. Ya Allah, ramene sangka kono ki wong ya Allah. Ayu. Sangka kene bareng ya Allah. Ayu. Yo, sangka kene, Dre. Yo ayu. Wong kene masyarakate sing daerah kene tukang yasinan to. Lah ya iki contone Mas Yos. Nyapa? Iki contone ya Allah, Mbah. Kuwi adalah ketua yasinan. Iki iya kuwi lek Darmi. Sing kono, Dik. Wonge ayu-ayu nom-nom, Dik. Iya ning kono sing kono nom-nom. Sing mburi dhewe kae dhewe, Dik. Endi to? Delon wong sakmene mbane, Dik. Ini apa? Ganteng kabeh. Ya Allah, Jan luar biasa. Ya alon-alon. Sing penting pagelaran reok ning Temon tetep sukses. Tetep berjalan walaupun hujan tetep jos. Awake dhewe engko enek tantangan Mas Andre. Nyapa? Bar jungkir balik kon langsung ning kono nyitak botol. Ya. Ya ora iki jatah wong kene, Dek. Iki mau acarane gebyakan. Gebyakan apa? Jatil. Ya Allah, wong Temon iso nekak nek jatah sakmene biyane. Sakmene iki asli jatil Temon. Ya Allah. Apa lek ngarani anak didik Temon ki ngetokne sakmene mbane. Ya Allah, saka mulai sing cilik sik TK. Ya tak sebutne iki ya. Iki jatil iki ya anyar iki. Iki ndi? Anyar iki lawas jatile pabrik jatil Temon. Jet.
enek sitok. Napa? Sak lombok jempling. Iki sing lucu-lucune ya iki. Lucu-lucune ya. Terima kasih, Dek. Salim sih. Ya. Namanya siapa? Aisyah. Aisyah. Wonge malu-malu. Malu anak isi iki. Lah, semangat. Nanti kalau Mas Yosika sama Mas Andri jungkir balik, adiknya mengedreki ya. Oke. Ya, nanti kamu Anissa kamu gini. Oke, siap. Iya. Ya, kamu begini. Kalau cewek itu jangan mekangkang lungguhnya. Jangan. Kowe koplak. Saiki. Pikir wae. Apa enek basa jangan mekangkang. Nek kene jangan terong. Oh, alah, jangan lodeh, jangan bening. Iya. Iya ora apa-apa. Iya. Semangat ya. Semangat iki. Penerus budaya Ponorogo. Nggih. Aku salut karo pelatih. Nah, tenan salut po. Pelatih sinten pelatih? Iso lah ya menegakkan iso enggak? Lah iso gawe kaya ngene. Awake dhewe ya. Ya kudu semangat ning kene Mas Yos. Kudu tenanan. PH iki apa jenenge sik tergeneng banyu. Ade kudu satu kudu totalitas. Ayo cah loro joget sing tenanan. Tung tok tung delang. Sing gedhi engko dicepet-cepetke ben ora anu yo. Lunyu-lunyu tetep los. Yo. Ayo, berikan oplos untuk kanangan lobak jempling. Ayo, hati-hati. Ayo. Oh hey ho. Set. Hey. Awas hati-hati. Jos, tepuk tangan ini flat. Iya. Oke. Ya. Oke.
Halo masyarakat. Masih semangat semua? Ya, tepuk tangannya yang meriah dong. Oke, ya, yo. Oke, aku kira atraksi ben tenanan. Iya, iki lunyu tenan lho. Tenan lunyu tenan. Sumpah iki, Mas. Jajal lo ora percaya. Lunyu tenan. Hati-hati yo. Demi masyarakat. Yo, tepuk tangan, yo, peh. Yo, kasep. Aku ki memperjuangkan demi ning kene iki ben meriah. Lah iya. Kok yo ora pengen keplok ngono lho. Lah iya meriah neh lek kowe Bisa wae. utuh. Kalau Kowe menek wit terus nang nyelurut, ora katokan terus meriah. Iya toh. Heeh. ya langsung. Yo. Iki cili-cili yo. Tong tak tong den. Orang gumun. Ya Allah. Orang. Yos, umurnya wis tak sikat lho. Orang aku dhewe yo yo gumun to Mas Yos. Kok ya. Oh. Yo. Acting iki sumpah loro tenan iki. Sumpah. Asem. Ya Sumpah. Allah. Aku kok gumun karo masyarakat kene. Lah nyapa? Ngerti lek kejungup malah ditepuk tangani. Lah iya wong iki Maksane jumbo. iki lucu apa piye? Nggih, nyuwun sewu Pak. Ya. Sebagai tuan rumah kula mengki wangsul nyilih celana dalam. Lah Iya. jujur ae apa? Lah dhewe ora yo nekon mlebu mobil ora nyekemes. Yo, ora apa-apa. Ora apa-apa. Walaupun hujan, tetap menghibur yo. Yo.
marang sliramu wong ayu kaya reno rojeng jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo ku kasusah dilakone kanthi rela mula kurang kira yen sliramu citra ninggal kromo pilih karo priya liya Indonesia Cili Mas, Cili. Ya Allah Mas Jas tenan. Bocah ning kene-kene iki lho ya Allah egolane ya luar biasa. balik ayo ora apa-apa. Ada kau. Aku yo pengen jajal to. Yo pengen jajal. aku mau jajal iki namamu Dek siapa? Merico Dek siapa Dek? Eza kelas berapa? Kelas 3 sudah pinter jadil lek egolan kaya ngene kowe romboke biyen nyidam apa? Kipas angin kamu mengedeki Mas Jessica kowe iki ayahmu iki Ayahku ndi? iki Yo ora apa-apa. sing loro minggu enek dhewe Sing ndi? Loro Oh, ini. ini. Ya. ya tepuk tangannya mana temblong oke los oke tidak apa-apa nanti disilik katok nanti oke jangan begitu oh iya aku gak daster ora apa-apa wes ora apa-apa ayo tak silih suwal ya oke yuk ya. Hayalah. Sabetan sih. Oh. Mas Agus, monggo olahraga. Mas Agus, monggo olahraga. Mas Agus kentut, monggo. Mas Agus. Jadi ayo Mas Agus. Woi, tenan iki. Orang sukira sesujanan ora liya yen duwe arti beda kuwi aku sosok suka aku cinta dewe
kapan aku kowe cinta sehidup semati. Dan Indonesia Sing cilik kaya uget-uget. Pak, mboten sarepot-repot, Pak. Boten sarepot. Pak, mboten sarepot-repot. Pak, mboten sarepot. Aku dhewe iki kok. Matur suwun. Jas ya Allah. Iki sejiwa apa Sejiwa iki sehati. Heeh. Masih udan tetep main. Iya, masuk. Apa main ora? Heeh. Awake dhewe tetep menghibur. Siap. Dime-dime. Heeh. Yo, monggo. Jatile yo ngiyup yo. Biyen aku sing disayang ora bakal luntur tresnamu ora bakal ilang yen ati saiki wis beda atiku mesti gawe jelo Indonesia. Kok kowe bocah cilik kok njaluk jadil sing gedhi. Rasane piye? Oh, Bocah iku lelet bocah grekene lho. Bocah cilik iki bagiane cilik. cilik bagiane cilik iki ya cilik iki kok ya rumah saku wong rasane empuk Lah kok rasane gedhi. Nyapa kowe njaluk jadil gedhi? Mergone nyapa? Ayo. kok iya ngerti ayu ya. Iki mbokde iki nom-nomane ya ayu lho. Bocah kemelelet iki. Bocah selo. Iki golek sing ayu kowe wani apa ora? Aku anggere cilik Mas, eman-eman kok. Eman-eman apa nih? Bokonge. Hah? Bokonge. Kowe berarti golek apa sing cilik? Kowe gelarmu sing ndi? Sing cilik. Sing ndi? Kae. Di Sing cilik. Weh iki gedhi. Kuwi sik gedhi iki iso. Hei, tak dudohi patutmu iki lho. Ndi? Iki Kadute. Kowe iki aja kaya ngono. lah iki.
Lah iki dandan kan sore mau. Wah, dandan mau baca. Iki dike mantan jadian lho iki yo. Iki mau arep macak, jate sarehne li pene ilang ra sido. Ya ampun Bangti. Iso ngene-ngene ora? Aja, iki. Ora. Wong ngene-ngene mijetne. Ya, sing ndi kowe? Singone. Sing ndi? Enek iki apa iki? Udu. Udu. Iki anu ketuane. Oh iya. Iki lekno sing ndi? Sing ndi? Yo sing engko cah dua ra ya. Maju cah dua ya ben kendel. Yo. Yo. Oh. Ah. Sumunare Srengenge wanci sore ngelenge marang kowe Mas ayu paputraku mong kowe sing tak toko piye mawon kamu Ya, piye rasane? Piye rasane? Oh. Kaya apa? Kaya apa? Iki Jawa roti ya, ada iso Ya, ngene-ngene waduh. dhewe iki ora karo wong loro tok. Ora karo wong loro tok. Enek binatang tamu kita. Bintang tamu. Oh iya, bintang tamu kita. Bintang tamu Iki dari- saka Australia kono. Australia ini. Impor teko kene. Numpak apa? Numpak becak. Siapa dia? Siapa dia dan anu apa jenenge? Kita tampilkan. Ya. Agus Kota. Ayo, Gus. Agus. Ayo. Ayo kita sembahkan yo. Agus, yo. Masa Agus Kota. Ayo. Kita tampilkan potongannya seliro. Mari kita tempelkan garangan tumbuh. Gus. Garangan tumbuh yo. Solai. Teko Jakarta jam piro? Jam jam 12. Ya ngepis ya. Ya. Iki ki opo? Ya kita tampilkan Solai Agung.